rusak sing garapan taktok. Kuncinya masih ini Pak. Kak itu bersama manual tag. Kayak buka kunci, buka tutup ini asyauan. Sini sana. Enggak deh, enggak angkat deh. Misalkan Kata tak nyerti tak takoni bucuk. Ngono kau warep menjana galak timbomin. Ojo dibuat ngene. Tahu enggak? iya Oh dilebokno menisan. Apa ya? Dadi iku. dikunci. Kok karek digawe iki kiri ngene lho. Mati kok mulai. Ya, mulai nang. Wis ngene. Sik aja buat kene uline iki, gelek Mati wadah. kok ndi. Gelek wadah aku baru. Nin, ngono nggo senter kok tak kepelndas. Nah, aku nggawa Temenan, jementer Cuk. si lho cekel gerekam iki ora jementer. Ya mati cuk jementerku. Teseling ngambek, guys. Teseling, guys. Iku lho, iku. Oh, iku put. Iku lho. Dah aku wae iku lho ono uline lho, dah. Nang aku. Apa iki? Ono maneh. Ngelo mana aku ah. Iki lho weh, Apa? kene lho. Iki wadah uli yo. Ono uline. Ono uline san. Ya ombo. Sampai dah lagi gini. Ini. Ini tutup ono salah nduk plaktor mi. Iki salah nduk ono santel nduk ini. Kebunnya mana su guys, kebunnya guys. Digrindo iya Dik. Bawas nih. Dikira itu ganti kunci 16. 16 apa ya mari ciri lho. Piro? Iya ya ke 16 wis diketikin 16 kok. Yo muncekat no nduwur kok ora dibuka yo menterut. Nah panas. Kontek ini sana. Pas uti ya. Wis nah gak usah ditutupi nduwur ae misor sik sak kikis. Ya namanya dia namanya hampir 2 liter. Sampai lo. Meneh. Sik buka sapa iki? Lho iki engko nonton nang dirono lho. Iya. Uline gawe mani-mani ndek kono 50.000. 50 kepiye? Wis gak usah digatasai sing lewer kok. Ojo ya kita tai. Ngopi kok kanggo arepin dasel sing elek iki. Kapal budal minang. Saya ngeri enggak nemen nek ono sing ngeri. Cok. Ya kaya sapa iki lah dadine sapa sing Manual tag. sing inginane kono permane Edi iya. Anggere tak lakokno, tak slenger. Aku gak iso makan dadane solar entek jaremu dia. Dhuwur ngono sing ketutup ini sor gak usah. Min kancine gore min. Kunci loro kuncine. Manual tag. Lagi.
welcome dikatoki Arifin digelap. Di Balune judi selekene. Dah ngawur bau buah sekali. nang kono mau. Hutan minyak itu. Ngelek nopo guys? Kamu mulai ngelek sapa guys? Ndelekne awake dhewe. Anjuk, Cuk. Kata-kata wis gak ada kata-kata, sentek. Sentek kata-katae. Wis gak kata-kataan, gak usum. Gak usum saiki kata-kata. Heeh. Aku nge story aku tenan ya. Iki. Waduh. Iki. Kerjamu apa le? Cuma petani, Bu. Sepurane yo le anakku wis